Nggih, monggo dumateng Kadang Pramugari kula aturi jumeneng sedaya. Dumateng Bapak Wiyoga saderengipun gelar seni tayub dipunwiwiti kangge ngaturaken gendhing danyangan dumateng pawursa ingkang mengku wonten Wonogiri mriki. Panuwunipun gendhing eling-eling kembang jeruk mandhapipun cokek Pak Duriman. Om ulun Basuki Langgeng kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saunana hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika sedaya pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan malih kalian Gebyar Adiluhung. Seni Bunda Tayub Jawa Timur ala Tengger. Sesarengan sound system profesional pangestu ingkang mijil saking Wonogiri Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Sugeng Pangestu. Ugi makarya kalian video syuting Gladys ingkang mijil saking Wonokerso Sumber Probolinggo Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Puji. Wedal menika ngantos mangke dalu panjenengan Jawa makarya kalian tayung campur sari lestarine budaya ingkang mijil saking Dorowati Ngelawang Kabupaten Malang Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Duriman. Bapak Ibu saundangan hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun panjenengan Jawa wedal menika nindakaken seni joget langan beksan langkung rumiyin pramugari badhe gelar salatukalipun artis-artis ibu-ibu warangkono saking kita Malang ingkang dipun iring gendhing Aneka Jula Juli. Semoga
Iki wis mari raya nyepi ya Idul Fitri aja lali njaluk sepura lahir batin. Bala dadi siji nok wana kitri ngurmati kajati Mas Dwi ya cacaat tim. Sing penting nek mari duwe gawe tak dongakno tambah lancar ben dina kirim. Loh, kajati wis kate mari, sesuk kare nglukat. Picise wis digawa penanggung jawabe kabeh. Bayarane kabeh wis mari. Matur suwun. Muga-muga dikenehi rayu slamet, dikenehi lancar rezekine, dikenehi panjang umur. Kelang kalung ali-ali monggo ngidung jula-juli. Sing penting pola ngumpul dadi siji. Salam mangayu bagya dumateng para tamu. Monggo pinarak ingkang sekeca para rawuh ingkang ami no
Monggo Gus. Monggo mirsani seni lan paguyuban kita tayub campur sari pinaringan asma asma mangko ditingkatno muga diuri-uri kabudayan Jawa aja ngati namung semanten kitungan kula pok manai lepat nuwun Katur dumateng Bapak Ibu, saudara tiring sekalian ingkang kula hormati. Wedal nika ngantos mangke dalu. Ingkang kaya dados pranata carasa pramugari sepindah Cak Supri saking Kertawani, Cak Kustaya saking Pakis Mendit, Cak Sutaji saking Adirejo, Cak Indah saking Kanangsari, ugi Mas Felix saking Kota Wisata Batu Malang. Wedal nika ingkang dipun pimpin kadang kulanen pramugari saking Wonogiri Mas Hadi Wijaya. Sedaya pramugari kula wau minangka sesunipun Mas Dwi saha Mbak Tuti ugi Bapak Atin Ibu Suwang selaku Hamagukati. Ugi wonten Supen Mas Dwi saha Mbak Tuti ugi Bapak Atin Ibu Suwang sampun matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuhipun panjenengan sedaya. Wonten sak lebetipun tratap agung sakinggilipun sasana pagelar kanthi rahayu rahayu saha wilujeng. Ingkang utami rawuhipun panjenengan sedaya wedal menika dipun suwuni doa saha restunipun. Kleresan Mbok bilih ajatipun wedal menika ulang taunipun putra saha putrinipun. Kang Sunggal adik Kalis ultah ingkang 11 tahun, ugi adik Salsa yang ke-5 tahun dan adik Manda juga yang ke-5 tahun. Ingkang sami-sami dipun suwun mugi-mugi laringan dipun ulang taun wedal menika bijak saged dados lari ingkang migunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih branipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala teko wonene kangge lampahipun sampur wedal menika ingkang utami kula aturaken dumateng Mas Dwi
So Mbak Tutik, Bapak Atim, so Ibu Subang. Ingkang dipun dampingi ingkang wayah ingkang dipun kula dawuhi utawi putra putrinipun. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sesepuh pining sepuh Desa Wonokitri. Ugi Bapak Muspika daerah setempat Mbok Menawi Rawuh. Ingkang ketiga kula aturaken dumateng undangan Jaya gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun percatosaken. Gandeng engkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar kayu. Pramugari sampun percatosaken. Mbok bini lampahipun sampun wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae. Wonten-wonten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami sedaya pramugari, ibu-ibu Aragana minggahipun dumateng para pradonga. Sami-sami tamu kados panjenengan sedaya. Mbok nangge anggenipun bagi sampur wonten klenta-klentunipun dipun senaja utawi boten utawi wonten kaslipanipun. Sedaya pramugari namung manungsa lumrah saderipun nuwun sing agungi pamunten dumateng panjenengan sami. Cekaseng anggen kula matur wedal menika sampun dumugi nuwun pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sakandhapipun ibu-ibu tumuju dumateng sasana pagelaran. Ingkang badhe ngaturaken sampur Mas Pelik pramugari saking Kota Wisata Batu. Kairing gede cokek kasubagabe. Jagar sula kita kudu budidaya nanging kabeh mau tanpa karya iki wae aja pikir nangis wae jagar sula
matur nembah nuwun sanget dumateng Mas Pelik ingkang nembe kawula ngaturaken penghormatan kering gedhe jogek. Nek Pak Tono padha pendekare bojo. Mari ngono dikon gedhog ninggal tejamen nggih. Nggih dumateng Kadang Sinoman ngapunten nggih. Kursi nggih. Monggo dumateng Bapak Atin, so Ibu Suwang, Bapak Mas Dwi, Mbak Tuti, ugi Ananda Salsa, Ananda Galis. Monggo. Ugi Bapak Tono, Bu Mistika, Mas Hadi, saha Mbak Bunga. Monggo. Mas Jaya ugi Mbak Adit. Sing abang mawon Pak kersane mboten. Monggo, dumateng Bapak Adin, so Ibu kini Pelik, ada dicontrol Pelik, kini ngarep, kini, karo control. Suwurep Brata Witana, suwuh iku werdining sirna rep nenggih swasana tentrem. Data Hangesti pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Duha menika wangson kina gegambaraning pagelaran langen beksan kawiwitan. Sinengguyung kaliyan para wira pradangga ingkang hamebegi swasana edi peni kelingan kalian swantening para waranggana ingkang hangayut ayut hangebegi sasana rinengga. Keluarga agung Bapak Dwi miwah Ibu Tutik dalasan Bapak Atim miwah Ibu Suwang lenggah wonten ing kursi dampar kencana sesemek babut permadani kanthi ganda sekar jabat kasturi sari dinanda jabat kasturi gandane prapten adicara langen beksan sampun rinacik sampun katata kaliyan kadang pramugari sumurming gending ingkang mijil saking gongso udan emas karawitan lestarining budaya ingkang dipun pandhegani kaliyan Kang Rama nun inggih Bapa Turiman ingkang mijil saking tlatah Ndarawati Kelawang Kadipaten Malang. Keluarga agung Ibu Tutik dalasan Ibu Suwang saking katebian katingal mencorot tejane agem sekar puspa ingkang dipun agem kaliyan keluarga ingkang hamengku wigati swasana suwerep Brata Witana cekap semanten anggen kawula ngrumpaka gelaring langen beksan kawiwitan
pramila kangge hambuka wiwaraning Sukadwaraning kandha pagelaran jejogetan langan beksang kawiwitan kaliyan ungelipun swanten waranggana 11 cacahe kawiwitan kaliyan swantenipun Nimas Ayu Ida Saputri katuran wong ayu Dawuh katimbalan Kang Mas. monggo Ngestakaken dipun dawuh. paringi bawa sing penak nggih wong ayu Nggih wekdalipun sampun boten nyekapi menika boten usah bawa teksih nyinom. mekaten Nggih. monggo Injih. Monggo lestari ning budaya. Langsung nggih mawon, monggo.
Indah. Dawuh katimbalan Mas Felix. Sampun rampung anggenipun diroro kanthi langgam jenang gula nggih. Injih. Mugi tembang menika saged dadosaken jambinipun sayang keluarga Bapak Atim leres nggih. Leres Mas Felix. Pramila adicara candhaipun katuran jumeneng sami nderek jejogetan wonten salebetipun gending-gending langen beksan. Monggo sedaya katuran jumeneng. Monggo dumateng Bapak Adib nggih. Kula aturi ngadeg kabeh. Iki kali nek bel satusan nek bayare wis wingi-wingi wis pada mari dibayar kabeh ladang pajak. Wis kari penggaweane tok. Wis ditembel kabeh pira 200 sak 100. Badine kenang sak tret. Jadi bos Alimia. Iki mari bayar kabeh kali penggaweane. Ayo. Langsung bawa masuk. Posisine pancet tiru mau Pak Atim nggih, wonten sebut nang pinggir wetan. Posisine pancet tiru lungguh mau. Posisine sedaya waragana menawi kirang mangke dipun tambah pramugari. Ayo. Hah? Ayo. Monggo. Ayo Pak Atim, tempel kabeh kono. Duwi. Gendinge nggih. Hah? Iki kaya mlaku. Ayo. Ayo warangana Indah Pak Kustoyo, Mas Felix ditoto. Lek kurang ya ditambahi pramugari. Sepenting posisi tengah nggih. Ayo. Oh, mesti kang ngebelan ngene. Hei. Hei. Mundur. Nek kurang tambah landang. Nek kurang landangnya kencengan landang. Gimana anak kecil lagi? Cukup. Cilik pada cilik. Nah, oke. Yang tengah gimana cukup? Hah? Kurang siji. Ini kurang satu. Ini tambah anak udah. Silakan. Maha kuasa
kabudayan junjung derajate bangsane eling potu eling bebasan goyangan itu tansah putih Mahaning cintaku Maya Mahawiku
tak pernah para di mangka anggarap sawai amanul pacung galuluku anderet tepune sumur makmur andrelikir datang mau patah bakal laras laras lelaku ning laras lelaku mundur iki panci mundur ika pametune subur makmur murah sandal pangkat lelakang sani
Nggih matur panuwun, sampun penghormatan ikan pun tindakaken Bapak Atim so Ibu, Mas Dwi so Ibu, kanthi pun dampingi tiang sepaipun para putra putrinipun ingkang sampun tindak dhumateng sasana pagelaran. Ngaturaken sampun penghormatan salajengipun kula aturaken dhumateng Bapak Sepuh Pining Sepuh Desa, panjenenganipun Bapak Kades Wirya ingkang dipun sarengi Bapak Romo Dukun, Bapak Supayadi dipun dampingi Bapak mantan kepala desa Bapak Iksan, Bapak mantan kepala dipun dampingi Bapak Kades Ino Saingat Diwono, Bapak Susion mantan kepala resort Penajakan dipun dampingi Bapak Siadi mantan kepala desa Sedaeng, Bapak Sukarji mantan kepala desa Sedaeng, Bapak Sukartono mantan kepala desa Kalitejo, dipun sarengi anggota DPRD Pasuruan Bapak Aswardana, begitupun sarengi Bapak Genji saking Ngadiwono, dipun dampingi Bapak Kades Minarto Wonorejo, begitupun sarengi Bapak mantan Sekdes Daeng Bapak Ponati, begitupun dampingi toko terop ingkang kagungan Drabir Jawa Timur Bapak Adi Cakra. Monggo dumateng Bapak Sepuh Pining Sepuh Desa Bapak Kades Wirya, ugi Bapak Romo Dukun Supayadi wedal menika dipun jogeti Bapak Karyo, monggo dipun dampingi masing-masing kepala desa, ugi mantan kepala desa sewilayah Kecamatan Tosari ingkang sampun kula sepat asmanipun, monggo kula suwun tindak dhumateng sasana pagelaran. Monggo. Monggo dateng panggung sesarengan Ibu Warakono Dipikir ya godhong telo Ledang leis ibu padha Monggo Mas Adi Cakra. Oke niki panjenengan Bapak sesepuh ingkang ngamangku gati Saiful Hajat Bapak Atim dipun suwun malih nggih. Monggo. Dipun dampingi Mas Singgih Ngadiwono, monggo. Bapak Atim kalian Mas Dwi dipun suwun. Dipun dampingi Sepuh Pramugari Ngadiwono Cak Santo,
Ayo. Barise, barise. Kandas luwes wicarane boten ngontor tresno kula marang patuka timbang sikirane kangelamun sajane sarung pleket ikete blangkon sarung pleket ikete blangkon yen ora nekat ora kelakon ngeten beli ngulon tenanan kono mung guyon mereman neman neman Gimana kalau kirang setunggal? neman kones rabut rabut Sampai
batin iki anane tak sarengku rasa tresno kakak tas tapi kode kaya ora bisa mancati saben wanci tansah aku doati nanging aku wedi bloko pungkasane sampeyan lara tresno madyato yen katulus nanging jaket sajroning atiku agungku nandang tresno iki wis tinodran sader milapai ula sawah sapa ngandung katan awan atiku wis kepilu saepoku ngarasaku lamun bisa jejak kertas berisiramu rondo kembang pancing gawe gonceng joko dodo akeh sing kepimbang terus gentenan sing ngajak pacaran layan grati terus diriku mati rondo anyer atine gumangsan joko dodo lan sing wis keluarga ora mikir waton mung ing gurine ora weruh akibate Oh oh kae rondo ayu tulan karo aku Orang panjang priket nyawang kewan ambi andung kadresno kae rondo anyar ayu-ayu koncer rasa bayang koncer kali sajak ra peduli yen dhewe agak bojo ngenteni rondo sugih nafsune sumise joko dodo lan sing wis keluarga senadyan sing ngajak karo rondo sugih pikire rondo judas sidang ping 18 bareng bebas iling koncan awas gajah marung kok ya isih balas saya bregas lu kowe ora bregas rondo etan kali jajan langgar ali-ali oleh yang ngomong nyedam sari capek kuno
jalarana mak keker yang